Nirsetuti Jawata iki ngaji mboya kesamaran iki wayah ulun Janaka. Inggih Ewang Pukulun menika wau sampun mijil saking Sardula utawi satu Sumbawa mboten mangertos yen topi kulun Kumajaya keparenga kula nyaosaken pangabekti kula kunjuk wonten sandhaping pepada. Iya Janaka wis ndak tampa jeneng kita ngabekti marang ulun ora luwes ndak tampa pangabekti kita Janaka. Para madya wusana ingkang dadi darunane jeneng kita lumebu ana ngalas Tibrasara. Inggih estanipun kula kautus Kaka Prabu Puntadewa supados ngupadi wonten pundi kanugrahaning Jawata ingkang linangkung inggih menika Wahyu Pancapurba keparenga menawi Ewang Pikulun pirsa wonten pundi papan dunungipun kula aturi ndunungaken dumateng ingkang wayah Yana Dewa Yanantana wong aprangkasarsaran Janaka wonten paring dawuh Ewang Pikulun menawa jeneng kita bakal ngupadi kanugrahaning Jawata Wahyu Pancapurba jeneng kita kudu mlaku ngulon bener. Aja pati-pati mandheg yen durung gedhug segara. Aja nganti mandheg ing kono papan dununge Wahyu Pancapurba wis ngger jeneng kita sing ati-ati ulun bakal makayangan. Besok yen wis bisa ketemu Wahyu Pancapurba boyo ngenono ngamarta ngestakaken dawuh matur sembah nuwun Ewang Pikulun. Meraina Sorate yang aruna kadinetraning anggara rapuh sabdaning kokila ring kanigara saketer kekidunganing
sing wini panca papatoging ayam wana ing pajaring gegono ing katon sumamburat corote sang Hyang Arka ora tepa mangkono ingkang nedeng mbangunaken tapa sari wonten gisi ing Samudra Laya menika Prabu Setija Narakasura nalika semanten nampi dawuhipun ingkang Rama Prabu Bathara Kresna ing kono katarimah panyuwunipun Prabu Setija Narakasura juga rengganipun tapa sari wonten sak ngajenganipun Prabu Setija wonten gendhoga ingkang dumawah titiprani mangana anung ngananung parijata kacarita ndadosaken kagiat kadrawekasan Prabu Setija Narakasura wahyu Pancapura tututana yen ta tinututan eling aji panca sunya bumi Papu jagat Dewa Bathara apa iki nging dadi kaya ngendikane Rama Prabu Bathara Kresna aku didhawuhi tapa sari ana ing samudra apa wae sing tumiba nang ngarepanku ya kuwi kanugrahaning dewa wahyu Pancapura ya iki wujud gendhoga tiba ning ngarepanku tak bukane tutupe gendhoga tak buka sapa ngerti iki dudu wahyu ning isi kewan galak mengko sing kapitunan Setija ya tak bukake Risang Setija Buma Narakasura Anjang wesika asu wargan Gendhoga kencana sampun binuka kelayan Prabu Setija mijil saka salbeting gendhoga wahyu Pancapurba sinatelingono mangelingono dewa kemanungsanira leng-leng pranta
jagat dewa Bathara. Menika paduka menika sinten mijil saking salebeting Gendhaga. Monggo kersa walaka. Paduka menika sinten? Menapa paduka menika klebet Jawata Suralaya dene mijil saking salebeting Gendhaga. Wa Seteja kowe durung wanuh marang aku. Sapa tambus sapa waraya iki? Aku iki ingkang winastan Wahyu Pancapurba. Waduh, paduka Wahyu Pancapurba. Iya Seteja. Wah, bejo sinung boya kangelan. Pancen Kanjeng Rama tenanan lembelani marang Seteja menika ngaten. Sarene paduka menika sampun dangu kula padi keparenga paduka manjing dumateng hangga kula. Iya ya ora-orane. Gandeng aku wis ana ngarepan urung ora urung Seteja Narakasura sing kuat kedunungan Wahyu Pancapurba nanging pomo dipomo yen to mengko ulun wis manjing wis mapan ana jagatmu Seteja aja nganti pisan-pisan adigang adiku ngadiguna kowe aja ngedak-dakke marang kelungguhanmu kowe ora kena sia-sia marang sepadaning urip malah kowe kudu kundur nang traju tresna siram jamas kaping 7 ora kena mampir-mampir Seteja eling-elingen welingku ulun bakal manjing ana nang hanggamu Seteja monggo kula aturi mlebet wonten hangga kula. Sinong boya kangelan Wahyu Pancapurba wis manjing ana hanggaku tegese aku wis duwe Wahyu Pancapurba ya aku keturutan ingkang dadi sediaku aku ora kena mampir-mampir ning aku duwe pangangkah sarene aku wis bisa kedunungan Wahyu Pancapurba ya mungsuh-mungsuhku bocah-bocah Pandhawa mesti bakal takluk mesti bakal tunduk marang aku Paman Prabu Puntadewa agi mlaku nang ngarepak tempiring mesti jengkelang Paman Werkudara agi golek aku mesti antem mesti sirna Margalayu aku dadi ratuning bawana dadi gegeduking jagat nalendra kabeh mesti takluk karo aku sesuk yen aku wis bisa naklukke ngalahke para nalendra saindenging jagat aku njur bakal ngenengke syukuran 40 dina 40 bengi pasar malam 30 dina bengi nanggap wayang patang sambae Werkudara Gatotkaca wah aja takon dosa mijil saking nganggo oh Seteja bola balik ki wong nek atine kaya rikemarung ting cengangah senajan to awakmu tok prada gumebyar tetep katon Seteja kowe kanyata ora kuat kedunungan kanugrahaning dewa kowe ora kuat kedunungan Wahyu Pancapurba wis tak weling ora kena mampir-mampir ora pareng adigang adiku ngadiguna ndupehake sapa aku dupeh kowe kedunungan Wahyu Pancapurba ora kuat lan ora bisa ngleksanani apa ingkang dadi welingku Seteja mula aku ora sudi mapan ana nganggamu aku trima mlayu wae no na ding ding tang ding push cilaka iki rusak-rusak
Wahyu Pancapurba uncat ucul saka anggaku mula njur kanca-kancaku njur kisruh kabeh bubrah mergo Wahyu uncat Wahyu wis tak regem uncat nyampar kempul nyampar kurang ajar Wahyu Pancapurba semono gedene ora gedhe ora cilik dedeg piadege ming semono kok nyampar kempul iso kleru kurang ajar yo senajan to kowe mlayu tekan ngendi ndeli ana nglenging semut mabura tekan lak-lakaning langit tekan lak-lakaning kowe manjing ana kayu watu tak pecah manjing ana jalma tak pateni mantiku Wahyu Pancapurba manuk ayo manuk Kus. Salus kang rinengga busananira eling resang Pandu putra Nala Garing iki wis tekan alas tuk Paribelis Nala Garing nggih Gus niki wapun mlebet Wanatibrasara niki ajeng mlebu alas tuk Paribelis sing ati-ati nggih Stijo Naraka Surabama Anjang Wesi kasuwargan ora samaring pandulu Paman Janaka kendel Paman Janaka tututana yen to tinututan kacarian putra lamun pawekasanira resang Pandu putra Paman Arjuna kula aturi kendel Paman Arjuna iki ora bakal samaring Pandulu kaya Stijo Naraka Sura nggih Paman ana apa kowe ngendhek lagune wong atuamu kula badhe mundhut prisa menapa Paman prisa kidang menjangan beburon kula ora ana kidang menjangan ingkang nyandang tatu liwat kene beburon kula sanes kidang menjangan nanging Wahyu Pancapurba ingkang uncat saking hangga kula samenika mlajar mriki temtu Paman Arjuna ingkang nyepeng Wahyu Pancapurba kowe aja ngawur Bawar Stijo Siang Pantara Ratri aku diutus marang Koko Prabu Puntadewa ngupadi Wahyu Pancapurba durung bisa ketemu
kowe aja ndakwa marang paman. Mboten paman, temtu paman ingkang ngasta Wahyu Pancapurba menapa kula kedah tegel kalian paman Janaka ora minggat kelakon krasa tangan setuju. Tut tus. Truk, ngopo? Iki ana wahyu nglambrang ta iki? Ha iya, iki mau Setija goleki Wahyu Pancapurba ucul saka Setija. Wah, wis. Adu nasib, Truk. Ya. Tak aku ndedit 250, Ding. Tak tuku angklo tepas. Sapa ngerti engko kenggonan Wahyu. Njur aku duwe pangkat ora mung dadi gareng terus. Oke. Iki aku nggo angklo karo tepas. Tak neane menyan. Wis tak daden. Wis daden ki njur dikipasi ngene iki ora njur kemebul ke. Kae dadi kok. Wahyu. Sampan ampun teng pundi-pundi Wahyu. Sampan mang mapan ten nggen kula niki neglo Wahyu. Sampan mang mriki Wahyu. Niki neglo anget-anget neglo. Mang mriki Wahyu. Kowe kepengin kenggonan Wahyu. Kowe pengen dadi ratu. Nggih, kula pengen dadi ratu. Yen ngono tampanono. Pun sampeyan nek manjing ten kula tampanono. Ana Wahyu kok nocok iki njur Wahyu apa iki ya? Tampanono iki kanugrahaning Bathara. Petruk ora. Wong kemringet arep golek Wahyu ngobong menyan malah. Ayo kowe iki pangkatmu ming dadi gareng kok reng arep ngarah Wahyu ki wis mokal. Ke malah mati angklone. Tututi Ndara Janaka yo, tututi ndak klerak-kleru yo. Gadot kaca kecikentar ing gegono papu ora mbiyen ora saiki Dimas Gatotkaca sumingkir saka ngarepanku. Aku mbelani Paman Janaka, janji Kakang Setija ora sumingkir aja takon dosa. Esuk-esuk golek keringet ora bakal kuciwa karo kepapu. Ora minggat kelakon rampung nyamu sigar merap. Kilai. Cek. Cus. Cus.
Gus. Ora bakal samaran kowe Wayu Pancapurba. Inggih, kula menika Wayu Pancapurba. Mula sangka kowe enggal manjing mapanana hanggaku. Sanes paduka ingkang badhe kula papani lan sanes panjenengan makhluk kula kudah manjing sajuga wonten Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa mila kula aturi mboyong paduka. Kula badhe manitis mapan wonten angganipun Prabu Puntadewa. Yen mangkono ayo tak dereke Kundrana Ngamarta Kaka Prabu angsal damel. Brani mangan ngananung paricata kacarita Gendhaga Kencana sampun kasuwanaken wonten ngajengipun Prabu Puntadewa Binuka Wayu Pancapurba mijil saking salebeting Gendhaga manjing sajuga wonten hangganipun Prabu Puntadewa. Mukanipun Prabu Puntadewa kadya dembaga sinangkling.